Batu batu mbak yo, bareng disandangi orang montro-montro abdi. Balong kire. Batu batu mbak yo, yo. Gelelengmu raja mak. Mekaten. Jagat ibu Batara. Ya jagat Prangestu karo. Neng nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso diapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok desa telika. Men ketok bagus. Kaya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan. Garwane pun Kakang Diamon diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk diajeng. Anak yo cangkem elek ki wis kulino. Niwang supono mangadine luwih. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Paman. Paman Harya Sengkuni. Sawetawis lenggah madaning Datuloyo. Mugi kasih kecakno anggen jenengiku lenggah Paman Ploso Jenar. Kawula non kira anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabektenipun ingkang bapa kunjuk sandhang padha paduka anak Prabu Ngestina. Kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang putra Ngestina. Mboten langkung kasekecak langgen jengan dika lenggah Paman Ploso Jenar. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan ing Ploso Jenar nggih kawono non. Sumawono bapa menaban durna. Katuran Karaharjan rawuh jengan dika bapa ing Sukalima wonten ing Datuloyo Prajing Ngestina. Bapa menaban durna. Ah, sakus wala sira bertapa, suwaru gimbal sumaranti hawela. Lono ning geger. Tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala suwani ku ning bapa ing Sukalima durga mendhak kala sirna. Mboten manggal setunggal menapa namung kemarenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggih, anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula nggah bapa menembah Durna. Kula nak-nan, kula nak-nan. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datuloyo negari Ngestina dinten sak mangke menika, anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartoparmo? Takanan Prawadya Bala ing Bodha Gandung Sibo jeneng ingsun diambabarake wigatining pasiwakan aja nganti ning padha saur manuk Dimas Kartoparmo. Diweci sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina Kanjeng Koko Prabu Duryudana menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sedaya mboten badhe wonten ingkang wantun merengkang saking pernatan saha dawuh sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngestina. Dimas Kartoparmo iya prayogakno gendera ngadhep kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing ngarayi pun Kartoparmo. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jengan diku Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngestina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayatur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Sampun kula tampi asung pambaginipun Yayi Prabu akarya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Mandura. Sawasanipun ing ngroko ing Mandura tebih saking negari Mandura tansah pinayungan ing kawidadan niring sami kula. Namung kepareng ing ngroko ngaturaken salam taklimipun ing ngroko ing Mandura mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngestina. Koko Prabu. Kula jancang bujaing kene dumawahing wijang urma keting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning Datuloyo negari Ngestina Koko Prabu Baladewa. Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang ngroko ing Mandura. Wonten ing Prajing Ngestina dinten sak mangke menika malah ing andadosaken gawok ora sing manahipun ingkang ngroko ing Mandura. Nalika kula tampi nawala
Sareng kula surasa isining nawala jebul ngandhap piyambak wonten tanpa asta paduka Yai Prabu Ngastina. Mengga isining nawala dinten sak mangke Yai Prabu Amiji dateng sowanipun ing Ngroko ing Mandura. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebet manahipun ing Ngroko ing Mandura kejawi. Amung ing galo nampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Yai Gandeng sak mangking yang roko sampun keparang suwan wonten ing Datuloyo mengkah menopo towi gatosipun ing roko nedyong nganglu ngaken jonggo nilingaken karno midhanget sabdo tomo paduka Yai Prabu kulatri paring pangandikan ingkang roko yang mandurul diom midhangetaken ingkang tedhela Yai Ngastina hendra ingkang puspita rum kasilring samirana mrih om saka raras renaning driya om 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 sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene dinten sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi mboten dados sabab jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Roko ing Mandura minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang kula kunjungaken badhe swaling kayun. Mugi kemarang Mbah Barono menapa menggah wigatosipun wonten ing madyaning pasewakan. Dinten sak mangke kula mboten badhe ngrembak perkawis tata kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Ngastina, namung badhe kula rembak perkawis kula warga negari Ngastina ing wonten gandeng jenengipun kelawan ingkang Rayi Ngastina Putri Yudana. Nuwun sewu. Mestinipun mboten kedah ngawontenaken pasewakan jer menika dados perkawisipun paduka Yai Prabu pribadi ing mestinipun sedaya para nayaka punggawa lan para kawula mboten kenging ngawuningani menggah perkawis kula warga paduka Yai Prabu nanging gandeng sampun sesek raosing manah kula bingung bingleng bengal-angan kedah kados pundi margi ingkang kedah kula lampahi mila tumunten kula ngawontenaken pasewakan supado sak mangke para sepuh sageta paring kepajar dhateng manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana mekaten nriye kula trembak paraken wigatosipun menapa Koko Prabu paduka prisa piyambak bilih kula anggenipun sampun mangun bebrayan kalian Yai Ratu Banowati putri saking negari Mandaraka katresnan kula menika bersasat saben boten sagedipun nembakaken agengipun tresna kula lawan Yai Ratu Banowati menika persasat mungkuli dhateng jagat menika upaminipun pejah gesang kula menika kinarya nambak dhateng katresnanipun Yai Ratu Banowati tentu kula ikhlas lahir batin
nadyan bondo donya derajat pangkat menika kula totohaken. Supados sak mangke Yayi Ratu Banowati tetep tresna kaliyan ingkang rayi ing Astina Duryudana, kula mboten badhe owel, tuwin mboten badhe anggrundel. Hanging kula tansah sengkut pranata tata rakiting negari Ngastina minangka dados makutaning bangsa Ngastina menika ugi krana sinanding dening Yayi Ratu Banowati nanging mugi dadosna ing kawuningan Gaga Prabu. Sampun wonten tigang candra menika solah selaganipun Yayi Ratu Banowati benek kelanadat ingkang sampun benten kelanadat ingkang sampun kelampah mangke piyen ingkang dipun wastani benek kelanadat ingkang sampun beda karo adat lupiya sing wis kelakon menika kersanipun kados pundi Gaga Prabu? Yayi Ratu Banowati kados sampun kecalan katresnan kaliyan pun Duryudana ing atasipun kula menalih menika Nalindra ing atasipun kula menika ratu. Yayi Ratu Banowati menika minangka dados prameswari, kewajibanipun prameswari menika tansah leladi dhateng menapa ingkang wonten gandheng jenengipun kaliyan pun Duryudana. Nanging sampun tigang candra menika nuwun sewu pendhak-pendhak Yayi Ratu Banowati menika kula caketi tansah ewa satemah malingos. Mboten purun aben ajeng kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Wongsal wangsul kula tambuhaken menapa to sababipun gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Yayi Ratu Banowati mboten nate waloka lan mboten prasaja kaliyan ingkang rayi Ngastina. Nadyan nalika mapan sari wonten ing madyaning patenggan ingkang mestinipun kula dipun ladosi sak tataning tiyang bebrayan. Nah Yayi Ratu Banowati tansah aningkur. Benda-benda kula jawil malah dipun kipataken tangan kula. Gaga Prabu. Gaga Prabu, lelampahan kados mekaten menika kados pundi anggen kula badhe nglampahi. Mongko kula menika mboten saged gesang menawi mboten nyanding kaliyan Yayi Ratu Banowati. Kula menika ratu kok gawe wedang dhewe. Mboten dipun ladosi dening Yayi Ratu Banowati dahar. Ingkang saben dinten kula menika tansah dipun ladosi nanging sampun tigang candra menika mboten nate dipun rencangi dening Yayi Ratu Banowati. Upami Yayi Ratu Banowati menika sampun mboten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana, Gaga Prabu, kula pasrah negari menika dhateng estanipun Paduka Kanjeng Gaga Prabu Baladewa. Kula badhe pados margining pejah. Kula mboten saged gesang menawi mboten sinanding dening Yayi Ratu Banowati, Gaga Prabu. Siang Pantara ratri amung cipta pukulun om tanono liwan kaheksti mila katur ka Condo mane om rasa satrageng ulun sumembah ing jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro nuwun sewu Yayi. Namung perkawis ingkang kados mekaten menika mestinipun saking pamrayoginipun ing Roko ing Mandura. Ing Roko katimbalana sowan wonten ing madyaning kedaton tumuli pepanggihan catur netra sabab luwih mawonten. Perkawis ingkang mekaten menika kala wau menawi kababar wonten ing madyaning pasewakan menika mangke handhet jering sasra wirang. Kanalindhanipun Yayi Prabu Duryudana krana kami dangetaken dening sanggyaning para kawula nayaka lan punggawa. Menika perkawis kula warga
perkawis pribadi. Mesinipun dipun rembak, antawisipun ngoroko ing Mandura sumawon Paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Sedaya sampun kelampah. Kula namung kepengin nyuwun pangandikanipun Gusti Prabu Baladewa keparenga paring obor pepadhang dhateng manah kula. Kedah menapa ingkang kula katindaken menawi Yayi Ratu Banowati gadhahi sloka ing kados mekaten. Nyuwun pangapunten, Yayi. Adat lumpia ingkang sampun kelampah tiyang bangun bebrayan menika mboten badhe lunun sewu. Uwal saking pacoban. Ngibaratipun tiyang lumampah tigang langkah kemawon mboten badhe saged mangertosi kesandung lan botenipun. Langkung-langkung tiyang nambut saning akrami utawi sampun mapan wonten ing bebrayan ageng. Nuwun pamunten. Slaganipun garwa ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu, menapa wonten pangandikanipun Yayi Prabu ingkang gawe kogel kagelan penggalipun Yayi Ratu Banowati babar pisan mboten. Kula dereng nate damel kagol kogelan manahipun Yayi Ratu Banowati menapa ing dipun suwun tartemtu kula aturaken sarta kula minangkani menika dados panyuwunipun Yayi Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menapa wonten panyuwunipun Yayi Ratu Banowati ngen Yayi Prabu mboten saged ngaturaken utawi mboten saged maringaken satemah damel kagol kogelan penggalipun Yayi Ratu Banowati. Gusti Prabu bebasan tumuruning lintang rembulan menawi menika saged kula gayuh tertentu badhe kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Sedaya menapa ing dados panyuwunipun Yayi Ratu Banowati menika mboten nate kula damel kogel kagelan penggalipun Yayi Ratu Banowati. Nanging slaganipun Yayi Ratu Banowati kados mekaten menika andadosaken jibek raos ing manahipun ingkang rayi Duryudana wilatalah. Nyuwun pamunten. Paman Sengkuni, kula wonten dawuh. Paman Sengkuni menika langkung sepuh tinimbang Yayi Prabu Duryudana. Mesinipun nate nglampahi lelampahan ing kados mekaten menika. Lha nuwun sewu. Menawi perkawis kula warga ngaten menika estunipun kula mboten kenging tumut-tumut, mboten kenging canduk lawung. Krana menika perkawisipun anak Prabu Ngastina. Inggih prawiatur kula menika mangke kleresan menawi mboten lak marah damel wirangipun ingkang bapa ing kematian. Kula nuwun pangapunten. Menawi saking panginten kula anggenipun Gusti kula Sang Prameswari Dewi Banowati nggadahi kagul kados mekaten menika tumrap kula namung bab ingkang limrah. Limrah kados pundi? Limrahipun ngaten nggih. Nuwun sewu. Pawestri utawi garwa utawi Prameswari Negari Ngastina menika mboten benten kalian semaipun para nayaka, semaipun para punggawa. Nuwun sewu, kasaranipun wong wadon menika kadhangkala sok gelo atine. Monggo nek wis gelo atine nggone ngrangkani karo atine wong wedok menika nuwun sewu sanget angel nggih, angel. Mila perkawis mekaten menika tumrap kula dipun kendhelaken kemawon. Mangke dangu sangsaning dangu menawi ingkang garwa menika betah kan panjenengan tertentu tumuli nyaketi dhateng lenggahipun anak Prabu Ngastina. Kula sing boten kuat. Menawi kula ngendhelaken Yayi Ratu Banowati, kula menika sedina ora caturan, ora guneman kaliyan Yayi Ratu Banowati kemawon. Kula menika gesangipun kadira digotak, mboten genep uripe Duryudana. Kula menika sedina mboten digandeng dening Yayi Ratu Banowati, niku rasane urip kaya muspro tanpa guna. Wah, laras saking tresnanipun iki. Mila mekaten. Bila ingin sakit menikah kula nyuwun sabdaripun para sepuh menapa ingkang kita kula tindakan Bawa Duno mboten dawuh kan Bawa Duno gadai pemanggih menapa oh nyuwun sewu menawi bab perkawis menika estunipun kula mboten saged matur menawi paduka menika nyuwun pirsa Kakang Durna mboten badhe wonten marginipun liripun kados pundi mergi kula nuwun sewu garwanipun Kakang Durna menika benten kalian garwa-garwa para nayaka punggawa lan titah ngubathara. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, Kakang Pramban Durna menika mboten nggadahi tetimbangan wujuding titah sewantah namung satu kewan. Menika tumrap kula mboten sagedipun suwuni pemanggih. Mangke riyen Dik Patih. Arep kaya ngono niku wong do nyebutake garwa Sukalima menika widodari mejawantah.
arep widodari kan ning keleke papat. Kok keleke papat? Lah nek kewan tak keleke rak ya papat to. Nuwun sewu nggih, sampun ngantos ngedhangaken aturipun Adipati Harya Sengkuni. Menawi saking pemanggihipun ingkang Bapak ing Sukalima garwa ingkang gadhahi slaga ingkang benten menika wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten perkawis kados pundi? Setunggal. Kados ingkang dipun ngendikaken anak Prabu Baladewa menika kogel kagelan. Manahipun krana mboten saged katurutan menapa sedyanipun. Menika ugi saged dados kogel kagelan penggalipun ingkang garwa inggih menika pun Dewi Banawati angka kalih. Menika menawi kekirangan babakan bondo donya, menika nuwun sewu wong wedok menika sok merengut terus. Menawi belanjane kurang menika, tertentu wong wedok menika gampang nggone nuwun sewu, nesu menika gampang. Ning nuwun sewu menika mboten badhe kelampah jer panjenengan menika nalindra, mboten kekirangan bondo donya, mboten kekirangan menapa kemawon, tertentu menapa panyuwunipun ingkang garwa Banawati menika dipun udanani dening anak Prabu Ngastina. Lah, ingkang angka 3 inggih menika kula nuwun sewu. Kagel kogelan penggalipun ingkang garwa menika karana dereng saged pikantuk jatining pemarem. Dhiripun kados pundi kula aturi mblakakaken. Menika ngaten nggih. Pikantuk jatining pemarem menika nuwun sewu. Kridaning wanita lan priya menika kula nuwun sewu. Ingkang kakung mboten saged ngladeni ingkang putri menika dasapun dadosaken cuma penggalipun piyayi putri satemah lajeng kogel kagelan manahipun kados mekaten menika. Kusik to mbok diterangke sisan. Dicethake lereke tembunge Kakang Prembandana kuwi apa? Nuwun sewu Dipati menika wonten kedaton. Kudu nganggo tata krama, kudu nganggo unggah-ungguh. Tegesipun ngaten kemawon. Kula kangelan gawe ukara menika Dipati. Mang cethake kemawon. Sing kakung loyo ngaten kemawon. Menika ndados jalaran kogel kagelan penggalipun ingkang garwa pun Dewi Banawati. Nuwun sewu, menika estu lho. Ingkang angka 3 menika ingkang rungsit lan rumpil lan menika ingkang bebayani. Ingkang angka salajengipun inggih menika menawi ingkang garwa menika kapilut utawi nggadahi cukuling rasa tresna dhateng priya sanes. Boten. Wonten dawuh. Gayi Ratu Banawati menika mboten nate medal saking negari Ngastina. Mboten nate medal saking taman negari Ngastina. Kula mboten pitados. Menawi sak mangke Hayi Ratu Banawati menika gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Lho, kula nuwun sewu menika namung ngatur kok, Gen. Kula nuwun ngatur. Terus sedaya menika kala wau saged dipun tandha, selan saged dipun mangertosi. Jararipun mangertosi menawi Hayi Ratu Banawati menika gadhahi tresna kaliyan priya sanes menika tegesipun kados pundi? Setunggal mboten nate purun caket kaliyan kakungipun angka kalih anggenipun sare menika kula nuwun sewu. Nenggo kakungipun sare rumiyin lajeng nembe sumusul sare. Menika tanda-tanda wanita ingkang badhe utawi sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Utawi wanita kala wau wantun nyebut asmanipun priya sanes menika sedinten langkung kaping kalih dasa kanthi pawadan werni-werni upaminipun. Ngunjuk atur sapa paduka anak Prabu Duryudana bilih nayaka menika kekirangan tumuntun piyambakipun menika ngaturaken kedah ngangkat nayaka enggal ingkang disebut sebat upaminipun naminipun Suta Naya lan sajenis-jenisipun. Menika ateges wanita menika kala wau sampun gadhahi raos tresna dhateng ingkang nami ingkang disebut sebat menika kala wau. Mongko anggenipun nyebat menika wong salwangsul. Menika sampun gadhahi tandha bilih ingkang garwa Dewi Banawati menika sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Boten. Wonten dawuh. Sampeyan ampun bebutek banyu bening kahanan negara Ngastina. Yah Ratu Duryudana menika nembe jibek bebek penggalihipun. Lah kok malah panjenengan nyeritakaken cariyos kados mekaten menika rak nambahi kodeng penggalihipun Yai Prabu Ngastina. Lho, kula mboten kok ngarani utawi kula menika mboten kok nuduh dening dhateng Dewi Banawati supados Dewi Banawati menika gadhah raos tresna dhateng priya sanes menika mboten. Namung menika conto kok. Conto kok, Ger. Conto dados kula menika sampun nganalisa. Apa, Kang? Nganalisa. Pendhita kok omongane tekan nganalisa barang. Tegesipun sampun niti priksa, anglejah, duwe nanggelar, duwe nanggulung, lelampan menika pancen nyata saestu. Mila saking marang ginipun ingkang Bapak ing Sukalima dinten sak mangke, Ger. Saenipun ingkang garwa Dewi Banawati menika dipun tanting menawi gadhahi panyuwunan. Panyuwunanipun menapa? Menawi gadhahi pamulta pamutahipun menapa
nanging cobi dipun caketi menawi pendak-pendak dipun caketi ingkang garwa menika tumuli kesah utawi mboten purun dipun caketi dening anak Prabu Ngastina malah sajak ewa anebe saking pelenggan paduka anak Prabu Ngastina. Oh nuwun sewu nggih kula mboten kok angge gemangsa gelak wanci tertentu wonten tukuling rasa tresna sanes wonten manahipun ingkang garwa dai Banowati dateng priya sanes sak sanesipun anak Prabu Ngastina nggih kagat risang kapirangu bernanggul kinempit kempit om dosang reknaning pawon noyo si tukang walangati yo si tukang ngenasing tias yo si tukang kutu kering ing oong oong dari ngantos paripos sama imbal wacono nalika semanten dumemi jangan aturipun Begawan Durna ingkang katur dening Nata ing Astina Prabu Duryudana dadosaken lega penggaling Nata ing Astina Prabu Duryudana datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinokarta nglenggahi kanyur minangka wardu kanyur ujar wae ganten wardu jar wakeca nginangu durung abange durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba pelajari ngemban taman ingkang mang minggawaning datulya karya cingak kang samya mulat. Sambat nggih wonten timbalane ngadah kok sinuwun mlayu-mlayu tanpa timbalan meyak nayapa punggawa kang padha gantung sebono wigati apa ngaturaken ketiwasan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula tilaring tata krami miwah unggah-ungguh namung badhe munjuk atur ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kowe arep matur apa marang panjenengan ingsun? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula menika abdinipun ingkang garwa Dewi Banowati ingkang tansah nderekaken wonten pundi Dewi Banowati lenggah. Namung sak mangke kagiyat raos sing manahipun ingkang abdi nalika semanten kula nembe kemawon badhe mlebet wonten patengganipun Dewi Banowati ingkang garwa. Nanging kados menapa ta kageting raos sing manah kula sinuwun. Kula nyumurupi glibetipun Kyai Kakung ingkang mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kowe aja ngawu kawar ngawur. Kowe matur mung wadon matur aja kelakon dosa tak tugel gulumu. Estu kula wonten natahaken dhateng jiwa raga kula. Menapa ingkang kula sumerapi menika mboten dura lan mboten garah. Sopo wong lanang ingkang mapan wonten ing patenggan? Kula mboten saged matur. Namung piyambakipun nalika semanten kula ajeng mlebet patenggan tumuli gragapan biayaan manjing wonten ing ngisor longan. Delik krana wedi kaliyan kula mugi antatosna ing kawuningan ingkang garwa Dewi Banowati nyingetaken satunggiling priya wonten ing patenggan sinuwun jagat Dewa Batara. Prabu Bapa Prabu Baladewa Ndara Dasih napa sing dingendhikake Bapa Panembahan Durna Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan kula ketitik aturipun nemban Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing patunggan iblis anak kula piyambak Yai pun tengger
kulon derek bilo lawan lampan ingkang sampun kelampah wonten ing taman negari Ngastina. Das pundi, Nger? Das pundi? Menapa niku aturaken nak cocok to, Nger? Cocok mergi kula menika kula nuwun sewu ginakaken ngelmu titen, ngilmahaken ngelmu kulino. Mila menapa kula aturaken menika jumbo kalian lampan ingkang sampun kelampah wonten taman sari negari Ngastina. Cukup. Sampeyan wong gerang-gerang ora ngerti atine Duryudana. Taman neneng menungso sing wani ngebang bojone Duryudana. Sampeyan wong tua-tua dompek gogok teng mriki. Digawe apa sampeyan? Bareng disandangi ora montro-montro abdi. Balong kire. Atau ketok mati yo piye. Glelengmu ora jamak. Mekanten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngara. Ning nuwun sewu yo arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso dihapus iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok disetelika. Men kita bagus. Kowe ya nyebut aku yo diajeng. Wah. Ki gelereng tenan. Garwane pun Kakang Diamond diajeng. Kok Diamond? Lali garwane pun Kakang Diancuk diajeng. Anak yo cangkem elek wis kulino. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing adawu. Pangeran. Waduh kok kaya kejuwuren nek pangeran mbok liyane Kang Mas. Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuhun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuhun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. Bebasan Sedumo Bathok Senyari Bumi. Nadyan amung Sedumo jembaring Bathok. Nadyan amung sak nyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat, patobat. Aku seneng karo omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa diajeng Banowati tetep tresna karopun Kakang. Aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngeridu nggonku? Mangun. Mangun lele. Mangun bebrayan. Mangun bebrayan karo si Adi Banowati. Mesti aku bakal mbudidaya. Menolak. Batu-batu, satria kok ora iso basa Jawa. Satria blasteran. Satria saka Betawi. Sapa wae sing arep ganggu gawe karo diajeng Banowati? Iya, iya batu-batu, Pak. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Ngopo kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah udelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, ayo tak derekake. Ngono kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu Ngastina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme ombo e. Sono nek ndulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme.
mboten ngaten lho senengane niku panjenengan kok ngendikanipun gawe seneng gawe bombong aku tak dhisik ya mengko nusul atuh Mbak dengan tenang melaku we beda lo bojoku we bojoku ki melaku kok ngelesot ya kaya melaku kok iso apik banget mau ngangre sikile tengen napak kini ini ngiwo sikile mau ngiwo napak kini ini nengen iso madung tung tung wah yai ratu aja nganti selak karo batinmu ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge blasteri karo panjenengan Nyai Ratu wah lho mlebu pateng gantenan Diajeng Banowati pun kakang sumusul marang sino Diajeng Yai Yai Dewi Banowati ngonon pengendika yang ada Raden samangke sampun sawetawis sanggen kula tansah leladi babakan angin maduka mbetaken inggih menika dahar lan sak piturutipun namung angin kula kalian maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon wis tak omongi to sebaya mukti sebaya mati aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresna karo kowe aku nek iso ya rasa bali neng bali wis maku rasa ketemu karo bojoku rasa ketemu karo anak-anakku mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahe nek anak-anakku terlantar tak titipke ning yatim piatu ana jeneng kuwi titipke nang dhewe jeneng sing gone titip yatim piatu kuwi lho aku apa Pak panjenengan niku ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika anu apa jeneng penitipan anak inggih monggo sak kersa panjenengan heeh pokoke aja nganti luntur lho tresnamu mboten mboten nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati namung raos kula kok mboten sekeca ora penak piye pindah mboten menika ora penak piye raos kula kados melang-melang kados tinggal cabang wonten tepining Balumbang Raden panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep dadaki lelakonku wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing mepalangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu, heeh, ya Ming. Saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetyo. Sumpah prasetyo kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit, bagus, bagus. Ayo tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, kula nggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Ngastina leboke Pakunjaran, kula nderek wonten ing Pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun begawan Durna Gusti Ayu. Kula trimbi kakori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados mantenipun begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan pisan. Kula sumanggaaken Dek Pate. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dek Pate? Aduh, sandal kok ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Wong kok asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriani didodok mawon, didodok mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati kula ingkang abdi kepatihan ing Ploso Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka kori ning taman Gusti Ayu. Tobat, tobat. Monggo, monggo penemban Durna. Mate sempurna kula aturi mlebet wonten ing taman.
Pandhita kang nyari wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Miang kaling kangkung beksi mi beruluke ngungkuli langit. Lele kentos malu gimbal manyar-manyar duk neng jungkul wana dati ala salas dati wana. Dewate ribun kakang menemban. Nyoto sing dati ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten pianten jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Penemban. Katuran Karaharjan rawuhipun. Oh nggih, inggih wilujeng, wilujeng niring sambikala. Paman Patih Haryo Sengkuni katuran Karaharjan nggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengandika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andados saged ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh, menika ngaten Gusti Ayu. Pun wonten madyaning parepatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati inggih. Panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten kalan adat ingkang sampun andatosaken bingung raosing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angleoni jujul anusri wonten sowanipun mban ingkang ngandika aku utawi matur bilih. Sari negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingetaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten, menapa saestu leres saturipun mban menika kala wau? Matur, estunipun mboten wonten priya. Mboten wonten Penemban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang mboten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi dharat kawontenan wonten ing Taman Sari. Patobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten ing taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Penemban. Lho, la kok mawon wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika dadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhah raos sengsem nanging kang wanci andadosaken raos kula menika bingung krana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontraning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Ngastina mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun. Tumunten kula dawuh supados mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin, Bagong menika derajatipun aceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya setunggal kemawon ingkang mlebet wonten telenging taman. Nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatan. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum krana sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari Negari Ngastina. Samangke ngaturi mawon, Bagong kula aturi masraken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncong sukunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana. Nek Setyaki Senjaki ora ini kaya ember kaya ngono. Iya lha kok dadi isa kaya ngono ngene nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Wah, lha saya kemewat.
saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik wulur saudon terus saurupan. Lah kok wani ngagem busanane putra Nata Ngastina? Hei Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna, tepungke satria Bajah Hita. Baca-baca dengkulku melacak ya. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mampan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora usah iyang-iyang sengkene arep ngopo kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa Nata Ngastina, wis ngerti ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati mergo dadi garwaning Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngerebut Dewi Banowati saka astane anak Prabu Duryudana. Ora ngerebut. Sing seneng iki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungone kupinge. Aku ngerebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngerebut, aku ngerebut pisan bojone Gareng tok yakin. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek anggone kakangku dhewe ora masalah. Batobat. Anjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe menengo. Aku wis tetep ngantepi sedumo bathos nyari bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Are ngopo kowe rene? Aku are nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku merincong sikile ponokawan. Metu ja metu ndak tandangi legane ati urusane. Aku pamit perang ya, Dek. Inggih. Dongano wae. Pokoke kaya aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga aak menang. Inggih. Engko nang nganti aak menang pokoke kowe tak goleke. Us. Tak obat wae ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih, ngersakaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Iya, inggih. Kula aturi tindak monggo, sembah kula ngendherekaken. Sayang. Sun. Menapa? Mah, ngono. Batu-batu ora kena. Sesuk mengko wis menang perang tak paringi. Nan, inggih, estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit, Yayi. Ah, garwa aku sing paling ayu wae. Tak antepi katresnaku karo kowe. Tadi
Lho dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana. Apa rasa ya lingsem. Ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dateng. Dewi Banowati ki mawon kok ming bageng niki lho. Pancen wong ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang lawan putri Ngastina. Dewate. Pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane entuk Bagong dipateni. Ya upama Pandhawa mengko ora trima, diblabari lalakon ning Bagong. Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Merban. Pangling tak iling-ilingi sandangane merabot nanging bareng aku weruh raine. Iki Bagong lho iki. Heeh. Kartokebu. Hus. Kartomarmo. Eh, Kartomarmo. Arep ngopo kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku to, kowe? Dasar para nyata, Bagong. Mbok yo ngilu karo kahananmu. Ngilu karo gitokmu. Kowe nyawango karo kahananmu kowe derajating wong ceplik. Kowe derajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wuto ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Ewadene lah kok dadi kowe nekat. Kowe wani bakal anggebang lawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinjo ngakirat nyawamu. Rasah pidato kowe. Kowe nang ngene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, ngopo ki mau kahanan ngomong wayang kok kangenan le omong. Cebol gawe wulan wuto ngono. Wis kok koyo ana tengen kene iki wani arep aku wani des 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 rampung. Diwas kowe sumbar kemewat koyo ngregem jimat koyo demek mercon lan sak pitul. Nek kalah, percuma le ngomong oke-oke koyo ngono kuwi. Pecah siramu. Plotot wetengmu kowe. Lho. Kok ngawur? Sakarepku sak kecekle. Luput weteng sak kecekle lho iki tak plotot. Mati dening aku. Ayo, panggal tak ayoni karto kuat. Karto marmo. Karto marmo. Yeah.
Piye, Mak? Punman isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang noto ming diajar kali Bagong. Mongko nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perangi kok ya iso trampil. Bagong iki ponakawane Janaka. Mula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramrata Jawarata imbang yen padha wae. Ayo. Iki Angling Dharma. Saya edan. Ayo Sengkuni on majune. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nang musuh Karto Marmo, Karto Dendo, Kartipeya, Karto Nyaur. Karto Nyaur, Pak. Mbane kedendo. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal oncat. Piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng to aku. Ayo, aja ming Karto Marmo karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kon tekan kene. Rak remuke raine. Edeh. Sumbarmu kok kaya ya-ya. Tak tunggu, tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cekek-cekek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku wis ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mah-mah. Cai dan sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Ki, Mang. Kene, rene. Kok Kurawa. Bu bubar sarsaran tetetetan kok iso dikukup. Nini ku jejejejanjane enten apa? Nyekel maling Ngestina. Lho, mama maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedian. Sapa man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngestina. Wah, jelek urip.
gejedelen nyanyanyawang gelaring jagat esemih rembulan. Umamani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok ayo babak Nawati. Cekelen kok iso nyekel gede ganjane. Kukulan terus banget. Jare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirae. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bapak bajigur iki ra babab Bagong kok pancen keparane ta iki ra Citra Menggala cici traksi ayo kowe arep nyekel aku nenek ngerti kowe malinge aku ra melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanang tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malike. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok asli ra ngapusi. Kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu babababa. Bajindul anu. Babababa Banowati. Heeh. Piye, arep ngopo? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene. Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati, ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kok kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawadah warohmah. Muga-muga tetekan kaken-kaken Nini lorong moto. Ninen. Ana nek pancen kowe setuju karo aku kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Ora sida perang. Jebule. Nek ora tak pernahke ngarep awur-awuran kowe. Jebule. Tu wong kono-kono kok, Man. Hm? Tu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampean ping ngomong nek ana maling sing gebang Dewi Banowati, kula melayu sifatku ping bareng ketemu wonge mama matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ombo ora jawab-jawab ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bapak-bapak Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyamber ndasmu. Sing ngabek nek omong. Kekek karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe. Iso mangkel lho, Cik. Loro sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye. Nyanyane Bagong iso dawuh karo Dewi Banowati ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Snalindra Ngestina ngerti apa ora nesu. Sopo Cin? Tutur mau ganti nyampar gelas.
ngobek-ngobek rak karo-karuan. Ayo. Rumah saku pun kon mantandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, nun. Nyekel maling lho. Ha mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula wae pirang-pirange bubar mawut ora karo-karuan. Napa meleh kula, mengki malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Apa nggih padha-padha gelem nglakoni kok dadi dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat men 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Prembahan Durna. Ban sudah mana orang jeblok kan yang muncul tentang pelantunan. Panalingan rumah jaring ratri linenggak canggani lo kapisanan ong ong aneng perang broto yuto ong ong wajan manus maning jajalan aku. Syukur taning bawa no menungso orang ilo karo kahanan mungkin mengkowe kok Bagong. Kowe dielek ke orang kena cedok pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi keleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang gudel bingung. Orang gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mangkono mau memirang sarta jejereng sosro wirang. Kowe ora-ora pasur yaning noto Ngestina ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani nggebang karo putri Ngestina. Kowe ngapa nggawa drei? Loh Drei jengkolmu melocot kira. Iki pusaka Kiai Cunda Manik. Sirmu arep tanggo ngopo? Tanggo mateni karo kowe. Yo, aku wis wani tumindak kaya niki wis wani mati Penemban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cunda Manik iki apa wis mesti iso mateni Bagong? Heeh. Mesti iso. Urung karuan. Bagong iki wit urip ki urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa wong urip ki ora njaluk ora utang ora ngemis ming sadherma diparingi karo sing gawe urip ya urip ngono tok wae kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip pasrah digedhongono dikuncenono wong urip arep menyang endi paparane tur upama Bagong ki kalah karo Cunda Manik dipateni nganggo Cunda Manik ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mengkari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cunda Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Loh. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki nang peperangan ora ana wong tuwa ora ana wong ana manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi ora ana apa-apane. Kau tahu ngerti ceritanya Nabi Musa itu? Pendito yang serban karo ketemu sing putih hati mundok bosok. Nabi Musa yang duwe tongkat, tongkatnya yang kayu yang mergoin untuk firman yang sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah mergoin untuk firman yang sing gawe urip tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabet ke laut iso mbelah ning nek ora entuk firman yang sing gawe urip
tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gunggungke, tok ndel-ndelke, ning nek sing gawe jagat cundha manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dul. Modar we mungsuh iki. Arep ana Ngestina kuwi dadi guru, arep ana Ngestina kuwi dadi pendhita, nek mungsuh aku kuwi kentek anakal. Nyo, tibakno, nek nganti tiba ning dadane Bagong aku ora mati ming metu getihe mergo tatu, aku isih iso mblawat tak tutuk iraimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong, aku nek wis matek aji, epek-epek kuki aji brojok mesti BSIM tiba namun jeblok we ayo coba papi ya Ger, nuwun mahapunten, Bowen Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Banglawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandhek nek kabaran? Oh, estu, Ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Banglawan Pundhai Banowati? Lho, nyata. Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Banglawan Yayi Ratu Banowati? Mboten sare kejawen namung abdi panjenengan piyambak. Abdi pun para Pandhawa. Mboten. Mboten jawuh. Sampeyan ampun ngawuh gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, Ger. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih bayi Ratu Banowati? Bagong Ger wah, iblis lanet Bagong kelihatan kok mati. Nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bes laknat. Guguk karepe Bagong glancang nenggala seru banget le omong. Bes. Aku ya ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyondasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijawabi ana iki. Iki nek ora ditandingi nganggo kekuatane Bagong. Nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahnya ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Ini nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata mantura Prabu Baladewa. Do cuwil ya. Mbone njukuk wayang ki sik apik, Ndok. Sing anyar-anyare oke kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Ana apa? Paling karepe iki wo masem. Tuwa. Tua kaya saiki nek tua iki sing ngerti iki saiki mung anu jenenge iki kolektor wayang. Masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek pipril meneh. Malah cilaka aku. Hah, karep kapamu kaman kowe. Tandi legane atiku srayoli binatang gembira loka.
nek cara mbiyen ngono iki aku ora apal ngapal kene sune Baladewa cara mbiyen srayoli binatang srayoli September Oktober November Desember bisa hitung-hitung sasi. Ayo iki Prabu Baladewa tandangono lekane atiku Pak. Wah, keranjingan menungso ra tatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki kok ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki to iki. Oi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ra tatanan. Menungso ora tatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Koe sapa ae? Ae dengkulmu mlocot kuwi. Iki Bagong iki. Eh ngawur. Ora tau ndelok wayang ku ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tatanan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Wah, tamake jajamu jeblok mati dening aku. Ayo. Tamakno. Ora sampe engko kaya nomo. Wis kaya bakul obat. Iki dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki telung dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinyah. Ngomong langsung tes-tes wae. Niate namake nggole ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratatan. Gawe wirangin Nata Mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine Nata Mantra Prabu Baladewa. Kereta tenggolo jeblok ketemu. Hei, mati dah. Muter tening aku banget. Tenanan ya, Pak Jigoro. Lagi ketam peti, brus. Apa rumah sama aku nanti kekuatan? Enten ana. Koe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menangan iki. Kali ati kaya. Member kaya ngono kuwi. Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara. Patuk. Bakpia patuk 75. Wah, setan ratatanan. Kok kuwi graji? Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasa. Lah aku iki Nenggala kok tok tandingi graji iki piye? Saentuk. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kuwi senengane ora. Mati kok mati. Dados pundi? Yayi. Sewu-sewu kalapataripun ingkang Raka Tadawadana. Nyata menawi dipun aturaken dhateng mban menika kala wau kepara leres lan boten atur dura. Telenging naman sari wonten menungsa ingkang wonten anggebang dhateng garwanipun Yayi Ratu Banawati. Menungsa ratatanan. Kula piyambak badhe nugel jangganipun menungsa menika kala wau. Mangiripun.
mulai panjenengan menika mangke nyumurupi dateng tiang menika kala wau tanpa ndhi malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Jayi Prabu Gustina. Lajeng parengipun nyatanipun Malik menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yudha. Kurawa bubar mawut. Nadan bawa penemban Durna melajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening Malik menika kala wau. Aduh, Gusti Prabu. Mlopo iki kula badhe kecalan dhateng Yai Ratu Panowati, Yai Lenggah Sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Yingetaken saliranipun Yai Prabu Durna sampun ngantos kawanguran dening Malik menika. Gusti Prabu badhe tertindak dhateng pundi? Kula badhe nyuwun senjata pitulung kan kadang-kadang kula bawa Pandhawa, Yai. Hanggro sesumbar lindu lindu bumi kunjing ku maluduk ongok guntur ketuk lumembak penyukang ku mambang ong bubar mawut laku neng perjurit rantak-rantak kaya silo blekiti. Silo neng watu blekiti ratu neng semut kaya ratu neng semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara Ngestina. Yayi, Yayi Banowati pun kakang saya petekono diajeng, diajeng garwaning pun kakang. Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat Dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora. Lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkurane Yai Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak bagong to wong edan katone mau nyemplung segoro lah kok wis mapan ning negara Ngastina Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama kowe memirang kelawan Janaka memirang kelawan para Pandhawa maksudnya piye iki ora ana gludhug ora ana udan wong aku diseneni sak penake dhewe kowe wani gonjak kelawan kakang Mbok Ayu Banowati aja ngono aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nemen keplok tangan siji ora bakal muni, mergo kabeh kuwi wis dipestekke nek dina samengko Banowati wis Malik tresna anu Bagong. Bagong? Nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok njero lagu aja sembrono dengkulmu mlocok. Tak kira nek njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula antri nanting ngalani teng rayi pun Dewi bango mati. Yai Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten mas pausaken dhateng rayipun Arjuna? Kula remen pancen kedanan lan Janaka nanging sak menika sampun wonten ingkang nyuli nggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Wis ambyar kowe Janaka. Wis ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Wis piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna.
Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe, Arjuna? Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresno karo Janaka meneh kok njur ngengeng kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresno kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula ki rak wirang-wirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yai Arjuna kuwi kan tresnane mung marang Yai Ratu Banowati dene Yai Ratu Banowati sama kowe paring mangandikan yen ora tresno karo Siadi kok Siadi banjur nglokro kula badhe pados margining pejah kok sik to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandangane kaya ngene iki. Yayaan pendhitane. Apa siapa apa? Sabta jiha kok iki. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Lho dising ngaku sapa kowe? Nalendra Ndrawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku? Ngerti wae kowe kula kelino ning koran. Us. Kowe sapa? Pandhita Kliyang Kapur kanginan. Tipu saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni topo ngrame, nuduhi kentongan, nuduhi bong-bong. Topo ngrame kok nuduhi kentongan, aben gayeng. Jenenge topo ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Suwe-suwe konangan. Topong rame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungana. Apa yang bisa saya lakukan? Ora tau kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham iki. Ratu ra modern, Gus. Ora kok saya-saya aku koyo kenal suaramu to. Ah! Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasan dadaku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa mungsuh? Jenenge Bagong. Ha iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing ning Ngastina apa ora? Lho. Aja meng Bagong. Sentir wae mati mungsuh. Namun Bagong sepira kekuatane. Yen pancen bisa matenono, minggira dracare dewan. Poko Prabu. Wong-wong edan kok dijak guneman. Kok sik ta wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Lho to ya kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindul. Nanging boten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urusane karo pecah banget. Pendhita rupane kaya ngene, wae lah keparat.
lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keporone. Kowe sapa? Srayane Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah sabrang. Saka luar. Aku begawan liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Hus. Mati nang semplo sinawat. Sang Begawan Liceng semua kelurah Bagong. Kau semanten ical wujuding sang Pinandito babar dan wujud kelurah Bagong. Wondene Bagong kemapan moto negaring Stino. Babar garwaning kelurah Bagong nengge Nyai Boginem. Apa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Lha niku nganti kena-kena. Apa ta entuke sampean iku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus teglangsar do muka-muka kaya niku sing resiki niku kena-kena ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampean iku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Kena-kena ati kula. Sampean iso insaf mboten? Sampean iso eling mboten? Nyamane mboten iso insap. Kula omah bali teng yem. Aku jalo ngapura ya yem. Nyai langkang memanisi wadananiro layu kumelku cemrah nyomaratani aku jalo ngapura tenan ya mbok yem sasuene aku urip karo kowe bebrayan aku meng gunggung karo karepku dhewe aku meng mabuk-mabukan aku saiki wis arep insam yem estu lahir batin tidak dicontoh karo anak-anakku engko ndak anak-anakku salah asuhan nggih rak ngoten nak matur nuwun nggih Mas sampean pun eling pun dadi wong apik aku nekseni lho Bagong pareng sinuwun monggo kula pun mboten ajeng nyenggol nggih menika toya atos toya atos ya apa minuman keras. Dibasake. Mari go. Mari trowo nek dolan nggone aku nggo anggur petel dasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora kok. Leren. Wis ora jomen-jomen-jeman.
sing ape mengenom ke pikirane dinggo negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan do mendem-mendeman negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bakok ki ning awake dhewe truk ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngerusak karo awake dhewe. Ya truk? Leren. Leren, leren. Semana leren ra? Eh leren, leren. Ah, wis ndelikke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, rek dicipi ah. Jojo nenggolo. Nggowo nenggolo barang ben sangu. Sayang aku wis ora nesnane, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih, Mas. Remen kula, Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune temeblek. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang membo iki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken iki Lurah Bagong supados insap. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insap. Bejalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insap tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama. Oh iya. Ora miso inan, ora miso inan. Wis kudu insam tenan aku truk. Ya syukur, syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong iki tumus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina. Kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwodaksina. Sampun mboten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Wae muga-muga ngono kuwi yembogi yembe santai wae. Aku wis ora arep ngopo-ngopo tenan saiki. Piyambake mawon
lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu longgar, ingkang ngendika menika linggih duweni kekiatan. Bocah srogal srogel ning nyemelangi. Wah, jagadewa Bathara Yayi, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal. Mboten ketang namung sak uruping damar sak umuring jagung, Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken? Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina, rayung lho to, Nger? Hooh, tepat. Wis ngono wae. Ya, yeah, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika mriki ngantos Antasena menika ngamuk, oh bocah menika ndugal kewarisan. Menika ngantos Antasena menika mah nggih damel geger wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe nampakaken kridhanipun Antasena? Oh, nyemelangi Nger, menika nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken nggih mawon. Lha napa-apa tumon ning atase Nalindra? Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten nggih mawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Baduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwangsulan dhateng pun Antasena menika. Oh nggih, nggih ngestaken dawuh. Turnaina panalingane nang lumajaring ratri lineng gak janggani ro kok angel banget ta iki. Oh, aneng prang Bratayuda mustaka kapun sang mungging wana. Ong mustaka kabun sang mungging wana ing ong ong. Oh lole lole gondok blekudu suaru gimbal semua lole semua rante. Oh belah oh belah Antasena. Iya mbah. Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tuh meli aku ingin bakal meneh wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malik epek-epek tangan. Waduh. Wijane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawabke. Membalikkan telapak tangan iki malik epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembok sing nganti apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alon-alon dhisik ya, Nger. Nunggu nang alon-alon. Perkara iki bakal dirembuk dening para pinisepuh negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembug. Ora-orane ento anak Prabu bakal awel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenteni nang alon-alon. Ndeling alon-alon. Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Neng nganti si wong Ngastina goro iki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe tratap pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab, aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe, negara diwenehke Pancawala apa ora? Yo. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku njaluk pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pakde, aku njaluk pamit ya. Inggih, Nger, ngatos-atos. Simbah Durna aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sah dadakku antarke mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina, Nger, Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wong Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit inggih Nger ing ngatos-atos. Wis Pakde simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak andene alun-alun. Iya, iya Antasena bocah bagus. Thank you.
bangsa. Koko Rabu, wonten dawuh Yai. Nggih mboten lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina bawahan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Samun ngantos damel gureh raosing manah kulo Koko Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggipun Koko Prabu menapa pantes sing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedhatoning Ngastina. Nyatanipun menika negari mboten wujudaken satunggiling barang teka dipun suwun ngampil menika mboten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan mboten prayogi. Kapasrahan dhateng Roko ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan mun Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berguguk mutha watun mboten purun wangsul kula semanggaken dhateng paman Harya. Nuningging ngestaken dawuh. Bondono, wonten dawuh ngger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa, nawi menawi wonten akalipun sumangga bapa panembaring Sukalima. Oh nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Dimas Kartoparmo, wonten timbalan. Budhalana kang padha sebo jenenge Sun Arsa Kundur Kedhatun kawula nuwun parmadhal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan Sanata Arsa Kundur Kedhatun jeluk saking dampar kencana kenampi gambaran gading kadharang sanggeyaning perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samyang ampi upacaraning prabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau. Oh.
Kanda pesating Sumbana sumusuping rasa jati. Tututi lamun katututan lamun mangsa prawirotik toyo prawirotik toyo ngong onanggono makawiyo kelari rowang bang ngong Antasena Pakdhe Kartamarma ya. Ayo, kowe gelem bali ora le. Aku kok kon bali mergane Pancawala Kandhanana. Najan kuwi kadhangmu tuwa nang ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti ya? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing ngemengku bawa perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa kerakon Kurawa wong atu amu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar opo Pakdhe. Nek Pakdhe niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa. Nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para soto Kurawa. Sing tawe deli apamu? Ora minggat karo aku tibanangan pecah siramu jajal-jajalan Pakdhe menang sapa anak karo wong tuwa. Matno sastra sing ora apa-apa. Cocok tumbak jebol dadamu waras.
Tomo iki jangkar karo wong gerang ora sandadak kokian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadah mayo. Tetokno kasudibyanmu, Asa Tama. Mati. Di Durma Gati, Anta Cina, mumpung iki Dulung Pati yo gegel, kowe mundul. Mundul piye? Mundul ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune, ning aja Ngastina yo nggil, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Poncowolo nek ora negara Ngastina, dheweke moh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pak Di. Kon ngrubut Anta Cina. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 tahun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti lho aku sapa? Pak Didrumo Ganti. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, Matno Sastra jendramu pecah dadamu. Yo, tibakno. Hah! Wah! Bajigol apa-apa. Edan. Modal weh. Modal weh. Ayo nggowo gaman. Oke, tunggu sini. Baca silahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Oh, oh, oh. Modal kecangkol ra kowe. Wah. Wedian gak popo. Bacok bendo silamu tibano. Wah, wah, wedan, gelaji dasmu tibano. Ah, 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 asem lah apa-apa. Gatino. Oh, aku wong tuamu, aku padamu. Nengan dia aku kalah kalau kowe bilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi coy alwani kalau padhemu sing tak go gamane apa? Kowe cengan menang kalau padhemu bumi langit tanggep. Ba. Ayo le, rayak le, rayak le. Ayo aja maju siji-siji. Rayak nggih Anta Cina. Aku tobat ngger. Anta Cina aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan.
Mbah Pati. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ra cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli yo. Aja. Sing ngetape Kurawa mau sapa? Aku. Sing akon anak Prabu Widiryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Neng kene wae. Nggene nganti aku konangan anak Prabu Widiryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dari patih. Adeh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen selamat? Pengen. Nek pengen kena bali rono. Ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Aisin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Yo, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya, iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora sah izin kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru? Nggih Pak Guru, rok dipepe kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Ah nek nginjen rok dipepe iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan memean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arene ndi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten iso Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru kuwi seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Aisin ya Pak Guru. Ora sah isin, ora apa-apa ge wis. Ge nembang. Ndang. Mentak. Ya wis, apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, ini nek mandek tak buandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandani. Tak kandani. Wong rupane Pak Guru. Ku tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Buantem saka kene. Angisini sini. Hamba aja ngeta ana kandang. Wae, Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho.
hampir loro teng negara Ngastina lah kok mintak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrubah Dek Patih, sampean niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampean. Lah kok dadi sampean nyanyi mentak-mentak teng mriki niku ora ya mirang-mirang ki to Dek Patih. Tak kandhani mung Dek Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dek Patih? Mentak. Tak kandhani mung rupamu. Kula dituduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki, Jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok ora ngerti sin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng dibantem, meneng dibantem. Mangrupamu angesine-sine. Ah, Dur sakana lho wonten dawuh. Kowe maju ya, Cak Bagus. Maju, Antasena paten ana. Mentak mong. Wis kana ge maju terus sasana. Musuhe Antasena. Antasena mateni. Mentok. Wis bakae wong telu mangan mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibantem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Guku arepe dhewe ora mentak. Oh, pancen yo edan Antasena iki yo pinter tenan kok. Watu dijopa japu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentok. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentok. Mong rupang. Oh, nek ora ngados rekoso sengkor koso nek mboten adoh. Lah bantem saya banter, saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi dektoyo temen. Mong rupang ayo ora dongatone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso sengkor koso nek mboten ndelek soalé. Munyok. Oh, manus maning jajanan sekretane bawana. Iblis lanat. Antasena, tiban cundha manik mbok dadi mbarate. Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok tadi bare cendho manik kok ora apa-apa? Lah iki cendho manik. Aja mati aku. Wah, panus maning jajalan sekertaning bawane iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Uwakmu mentolo karo kowe glandang teng Kolombo dadimu barat. Setan alas. Lele iki nenggolo kok malah rentangan kowe piye? Nenggolo iki ampuh. Ini nek nggo mateni wong ra dosa iki ora gelem mateni, Pakde. Lho, nyatane tiba ning tanganku.
piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jalo. Amo. Lho. Pomo piye? Emo kuwi nang garaku tak jalo. Ora bakal tak paringke, utawa tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis nang tanganku. Tak jalo Antasena. Ora tak jalo, ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngestina golek papan pendelikan. Siwa Mandura Melayu, Durna Melayu. Lah iki nek nganti suwung Ngestina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu nang negara Ngestina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah saji kak sira siji kami tuwaning negara Ngestina ora ngerti apa syarate sengkune cegate kaya wah Antasena ngamuk anak Prabu Mandura Melayu anak Prabu Ngestina Melayu kakang penemban Durna ya Melayu iya aku naik orang Melayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirang kekon nanyi mentok apa Pak Guru Arnendi ajeng wangsul arep bali kok malah dolan wi murid apa kuwi tak takon murid saya Pak Guru murid tapi dengkulmu melocot kuwi ayo mbah iki suara guru karo murid dengok sing apik nyuwun pangapunten Ndara Ndara sapa ngaku putumu kok Ndara ora usah kuwatir aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngestina. Nggih. Siwa Ngestina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngestina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Yaya Antisura menika ing ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin buktekaken monggo kula beto kula kanthi sowan wonten wantilanipun Yaya Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun periksa kalian Yaya Antisura ingkang ngeroko anggir Pancawala kalian panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggir Pancawala menapa anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Antisura monggo kula dherekaken. Kacarian putra lamun kawekasan
Ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Iki pomba nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggalen tansipun wayah kula anggere Antasena menapa anggere Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika Gajah Pusaka. Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upami ya mekaten monggo kula aturi anithik dhateng jasad kula. Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar keprabon sejati wonten negari Ngastina ngaten nggir. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya wing asepi. Nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darma Kusuma ing Amarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun pundhen kula para Pandhawa. Mongko kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dateng jasad kula, kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetelo sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar keprabon Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi badal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar keprabon Ngastina Kyai Antisura. Jumangkah hanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kuntur katup. Ingkang sekawit kendel trale wiwit dipunobahaken suku dipunobahaken mangajeng mamburi satemaku mrencing konang rante saya dangu saya banter nggih nyobaken telale suku den sendal rante pedhot marandene ora nglenggahaken Raden Pancawala wi Raden Antasena mlayu manjing alas sang Antisura. Mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih atine ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat nunggu dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep ning Ngastina. Ngenteni baline iki Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke ning Ngastina Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga sang Ngastina tak goleki. Oh, tak ajar dhewe. Oh inggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Yeah!
samya kepelajar kapiandeng sanggaring para priyagung negari Ngastina jeri kelawan kasektening Dyanantasena nata mandura sika lumajar nalika semanten tumuju wonten negari Ngamarta Begawan Durna kapiandeng nungsang puyang playune numbuk bentus nganti kaya gudel bingung sulai sang Begawan Durna jeri kalewan Raden Antasena padha nalika semanten playune Begawan Durna nganti prapteng negari ing Traju Trisna mila wonten siing penggalih sang Begawan Kumbayana sigra minggah madaning Datulaya nalika semanten sang nata ing Traju Trisna Prabu Setija Bhoma Narakasura nedheng lenggah madaning Datulaya kagiyat jroning driya dipimulat rawuhipun ingkang Eyang Pandhita ing Sukalima Begawan Durna gupuh-gupuh ngacane rawuh ing Sang Kumbayana wau yang ninggang driya Luriwang Candra katawangan somo ing tias katu ditan limot kapyataning projit Raming Dri Yoma
nawung kakuwungeng kakuwungeng bang wiseso Nuwun sewu yang dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang wayah jengandika Kanjeng Hyang Janur Gunung Kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna ingkang wayah pun stijo bumo nara kasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk eyang gandhak mleguduk sumaru kembal semarante semarante hawela hawela ringgih ger wayah mas sinuwun Prabu Stijo Bumo nara kasura kula tampi akarya bapa raos manahipun ingkang bapa ing saka lima. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula katur nger wayah mas. Nggih Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung rawuh jeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Ah menika ngaten nger. Wayah kula Prabu Stijo Bumo nara kasura. Estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi andatosna ing kawuningan bilih negaring Trisna dinten sakmangke geger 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 sabab saking menapa mugi andatosna ing kawuningan mboten sabab saking menapa awet saking tingkah polaipun inggih menika kadang jeng andika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negari Ngastina mboten kang namung sekedhap anggenipun kepengin raosaken dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh, ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika rak mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngampil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Sateman dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut. Nanging ingkang bab eyang ing saka lima majeng wonten ing paparatan ngasta Kyai Cundhamane wadene Cundhamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena mekasan sak mangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Traju Trisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kalawan kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana meling kalian ingkang eyang ing Sukalima. Kanjeng wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pinto serayan. Sinten kemawon Nalendra satriya brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala? Mboten ujar mboten kaul. Temtu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka. Datang Nalendra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena? Ngaten nggih ngendikanipun ingkang paman Duryudana. Ing jumangkah kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketop lumembak penyukangku mambang ong jagat pasane ngubodoro panjenenganipun yang dulu menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Oh kula menika pendhita lho nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi dula mekaten, eyang sak mangke sampun cetha nalipun Paman Ngastina sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Stijo Bumo nara kasura dipun parengaken sak biantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlayu jeng ngandika saged ngrebat negari Ngastina.
kula ingkang matur menawi ngganing sira badhe kaparingaken Alendreng Tradur Wisna Pabustija Pamanaraka Sura Radul Gasrica kula ingkang badhe nglabrak Antasena ajeng ya. Dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Alendreng Tradu Trisna Prabu Stijo Bumonara Kasura. Antasena. Adiku dicah bagus. Yen panjen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Alendreng Tradu Trisna. Antasena. Aku sing teko aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Punya Purnama sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bima Sekti kocap kacarito nalika semanten jana Bima Yulengga wonten sak jawining rangkah padukan yang karangka dempel wonten tepining wono kadiraken ngeroko nalindring peringgodani Prabu Anom Gatut Koco miwah sanggyor pat puno kawan dadak sakoleng mangki kapis tinggal kapireng kumrosak Wreksa ageng samya rubuh kabarubuh rompal kaprabal. Pelajaring Kyai Anti Sura. Nyandak mawi trali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiyandeng kaget Alendreng Pringgodani wau. Langlangeng driya mangu mangu mangungkung. Siwa Semar ono gajah ingkang nyaut karo adiku Abimanyu seminggu lak tututane lak pecahi sirahe mangeriyen nek ora ngerti mang takon sak kelibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur nika gajah ora baen-baen nitik ulese ingkang ngembang duren nika Kyai Anti Sura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebian ndara
ing mupeng wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar ong kene dungane engkong ler wuwu sing pine panca om om papa toking ayam mono om Koko Prabu sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadono
dene sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Wonten menapa? Dene ketingalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka Indrawati. Ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis tigang dinten ingkang sampun kelampah. Wancinipun anggoro kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan. Wontene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadoro dasih. Mboten kanthi kanyono-nyono Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng. Satemangin dangaken dampar kencana negari Ngastina kendang kapracundang kontal kaprapal. Guragapan nanggen kula wungu saking nindra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Projeng Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Maduka Yayi Prabu. Nanging kenging menapa paduka sangat-sangat anggenipun amenggalaken kawontenan negari Ngastina. Koko Prabu, nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Projeng Ngastina. Mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki. Badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Projeng Ngastina Koko Prabu. Sorating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng. Sang Dyamanah hengkung sumungkem guling Poloe Dewa Narapati Tuwinares Swara Kresna kalangkung tresnaniro ing Koko Prabu. Sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan Tedhak Paduka. Yayi pinantuing suka Basuki. Koko Prabu kula antaraken bekti kula kunjuk. Yo Kresna ndak tampa. Baladewa aku ngaturake basaku katuro. Werkudara tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengko pengawak bodro keparengan dawuhaken dhateng ing rayipun Punta. Yayi. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan. Bilih samangke negari Ngastina sampun bedah. Yai Prabu Duryudana kepelajar, ingkang Raka ing Mandura kepelajar. Bapa Panembahan Durna ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina? Mboten wonten kesanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika ingkang putrapun Pancawala kalian Antasena Yayi. Perkudara sabar. Baladewa kakangku. Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa medah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajangi pakartine kadang itu ya iku isi Pandhawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar sak umuring jagung. Nganti dadi dukane Yayi Prabu Duryudana geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik para sata Kurawa. Nenggala agemaning pun Kakang Diasta utawa digawa dening anakmu Si Antasena. Wah, caedan.
Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiang sepuh. Bebecer sosro wirang dhateng para Pandhawa. Lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika, Yayi. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung Yayi Antasena piye Kang banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi nunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku ora usah semelang Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Prabu Ningestina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang. Mas Irawan Dimas Antarja nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo e Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yayi. Pun Kakang mireng yen to si adilan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang lusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik aja ngawur. Panjeni ati Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina iki ming Gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersani Gajah Kyai Antisura sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura bedal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku kuwi ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trimo dadi satriya ngene iki ora apa-apa.